Sekolah kok dodolan, nggak mau dari sekolah tak. Ups, lihat tadi baca kereram. Ya wes sih, lah kan aku ya berdua orang gue. Yang penting tak dewe ra kayak kowe. Wes kaya iki nyampe kok kaya gak cuman karo Wila. Ih, pancen. Kalau aku mek dimanfaatkan itu aku sing bilang. Ya apa tau ngapain karo cah men beda api karo aku timbang kowe pancen mandang dhewe. Ya beda dong, can kadhewe suke. Namanya kowe. Lagi tak balik nih. Ayo. Siapa kok ya? Suan ya, hati-hati di jalan loh. Oke. Yen pancen ngene iki kita Mau drone HP. Ora tarik kesini to dolanane. Sik dong, males aku. Ya Allah, Bu, berapa, Bu? Kayak apa kok celok-celok nih? Gak untuk, Bu, dulu. Berdolanan lagi dikasih mau dengan HP ya. Ya itu sama toh. Kayak waktu ibunya tahu proses masak. Sama pengen aku ngomong kalau masak dia kesel. Ibunya kira ya sih repot masak. Ya ngerti ya toh? Tak omong karo wong tua itu sopan loh. Sama pesan tiba, penak ngomong kayak sama ngomong tapi udah terpenuhi garis papat ketemu mama nyata-nyata sama enggak belum kan gini seperti iya mah wes dan masar cakal ini terakhir goblok kok ya apa kurangi kasih sayang ra tau diperhatikan kasih keyakuan masang ratu masa ora sing jaluk dilahirke neng keluarga sing koyo ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki kita iso kuat balungane negara disangga wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men ana sing rusak omahe saiki bapak ibu wis rapi dhewe-dhewe ilang tanggung jawab nganti lali ro anake urip terus simbahe kecil tekan semene pak bu aku wis gede iso golek duit dhewe saelek-eleke ibuku tetep sing lairke saelek-eleke bapakku tau merjuangke aku korbane wong tuwa ora pengen urip rekoso tak bukteke aku iso sajan karo ngamper loro dia contoh apa? Kena di gimana sih bensin Bukannya bapak ibu orang saya. Lah, kasihan itu orang macet ya. Iya toh Faro iki Far, piye arepe Befar pedae piye iki malah kendaraan bensin. Yo ngalah arepe metu apa motor kendaraan bensin. ora ono sing jaluk dilahirke neng Iki tenan ra apa-apa ya duit tak tambani. koyo ngene Sepurane ya Wil. Aku seneng kali awakmu. kabeh kahanane Aku yang jaluk sepura ya Wil ning awakmu. Soalnya aku pas kae ora ngerti keadaan keluargamu kaya ngapa. Iki sama ya wis lek ngono kak dhewe arepe tuku bensin sik ya. Suwun ya iki duwike tak ejoni sesuk. disangga wong Ya wis nek ngono kak dhewe duwite golek bensin ya Wil. kudu iso ngadeg dhewe Ya. ra ono cekelane ngene men ana sing rusak omahe
Masa aku antuknya nggak pendendam? Kebablasan ra. Anjing, stres. Anjing, saya kira bisa. Velocity. Info dor-doran. Yo, Ketawa nih Mas, main-main. Kenapa mereka gituin aku ya? Padahal kan akunya baik. Kenapa ya? Percaya. Lu. halo.